no gareng anu kula rama ngemeng nanang ya lem padha petik sate kamu ayo kong enggak kong oleh nesu ane ngarasan nyenggak kong, ayo nyenggak. Gamblis dewe. Lan adimu loro nuli. Kong. Boten langkung kula ngandika wah Kang Gareng iki nyelehke guru wilangan barang iki tanpa diitung. Iya ya tak itung ning. Wong guru wilangan munak upamane kaya dene wong mangan sok kurang sok turah. Lah iya. Ning sakabeng tembang wis nganggo dalil lho, aja waton muni. Ha sing marai kleru ki aku apa kiyaine? Aku ora kleru, Tole, aku selawase bener, Tole. Sik mo dibenggali mo. Iki ngrembug perlu tembang dhisik. Ana guru wilangan panjenengan mau bener ning ana guru lagu luput. Sing drani guru lagu kuwi Sukon Mulon. Upamane pocong. Kowe mau nembang pocong mesti saka U, pedhotane U dadi U. Bapak pocong cangkemmu marep mendhuwur. Sabamu ing sendang pentokamu lambung kering. Prateng wis mosi pocong mutah kuwaya lho iki cocok lagune. Kowe mau kok eng apa ning ora. Jenengmu Nala Gareng ayo bisa diwali kok Gareng bagus cocok kok. Tekamu padha rahayu aku ngomong Nala Gareng sing ngerti tembang rak kowe disen-disen ngono. Iya ora didenda mbok men lho. Anggere ana wong sing takrike kaya kowe kuwi, sing marakake ngorak arek dilungguh kabudayan ana kowe kuwi. Amane tembang-tembang tok iseni miturut karepmu ning tanpa nganggo pathokan sarta waton. Lah iya kowe kepenak. Para ahli sing padha nguping iki luwih-luwih para penyambung kita besuke kuwi. Yen aku kowe nggone nggarap budaya lan seni sak gelem-gelem, anak putuku besok ya melu sak gelem-gelem. Awake dhewe ora bisa dadi nostalgiem. Apa kuwi? Aku lagi kurung iki kang tembung nostalgiem apa? Kae lho kenangan endah kaya apa. Oh, nostalgia itu giya. Klerunyah kowe iki. Nostalgia kok nostalgiem ora. Sing bener piye to, Kang? Ya kaya sing tak kandhake mau. Pocong iki lagune pedhotan U4 terus disambung meneh U, ora kok eng terus U iki jenenge ruput. Lah ya ning kabeh menak kena dirembuk to mongso wong tuwa tok oso-oso kaya ngono kuwi.
Petruk padha peti. Lah iki cocok. Cilong talolale talolale loilo sawanemu neng ngarasan lingwang Lara disampirke maitra lan hampirke padha petik saka baik Sigai Gong Hatur wuninga kondo andika Rama sowan kula nggih nampi pangestu patu wah yen iki cespleng mo lembake ya cocok runtut sing mangsul ya cocok iki mau tembunge lan tembange apa Truk tembunge tembung Jawa, tembange jenenge Asmarandana. Lho. Wo, kowe iki ngawur ya. Wong ora ngerti iki kulino takono. Nyang dindingku Asmarandana ku ora kudu kaya ngono kuwi. Lah sing bener kudu piye? Angger jenenge ning wis nganggo tembung kudu iki wah iki sing nyamari. Sumerkang Paumaris putrane saking Semarang asri tinon kegamane akeh warnaning kang pola wong sabrang lan wong Jawa swarane asri kumuruh pindha mbak ing samudra kuwi Asmarandana wah kowe ngawur kuwi Asmarandana iki kudu kaya ngene iki kowe piye Gong kudu piye Asmarandana nah ora cocok karo Asmarandane gareng iki jenenge kuwi Srampangan aku ya duwe versi dhewe kan aku ndek teori dhewe bab Asmarandana kuwi. Lah ya muni tak rungokke. Ana randha gaunggahi. Lho kok dibungkemne cangkemmu kuwi? Gedawan galurmu ki gedawan. Pedotan ki ya dadi semu ing atase wong nembang lho. Yen pedotane ora pernah gedawan upamane Neno no ngono ku ora apik Gong. Aku pedotane ora manggon kuwi bener wilane ning pedotane ora manggon. Ngono. Dene nembang Asmarandana pisan kas.
Kekarane wong akrami dudu pandha dudu rupa amung ati pawitane sajak kaya nang wilan siji ngono nganti bingung ke sing nampa ora luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel kelangkung tan kena tinumbas benda kuwi lelakonku dhewe jamanan kepethuk bojoku biyen yo ngono iki pancen gegarane wong akrami iki dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane ngatasi aku karo adimu iki mbiyen padha-padha badminton single tekan ngumpan lho kita urung-urung menyekal raket kok badminton ki piye ayo kowe sanga goblokmu tidak memperhatikan kemajuannya adik selalu emosi pada dirimu sendiri ning aku ki ahli perkara kuwi lho dek kapan kuwi Gong mbok aja sembrono mulai takono aja kesusu maido takono dek kapan bendake esuk ngono kok lho apane ana ngendi ana nglatar kok apa cukup gak nggonmu semono kae miturut kreasine no wong ya mbutuhke papan jembar ning kol mangsane papan jembar iki kewan randang dadi milih sing ciut kuwi ya neng dadi tetep padha dengilmu kabeh ngono lho sing kepiye kuwi ya la iso blak-bluk ngapa ta kuwi oh mbok ya wis barese buruh ngebloki kasur ngono kok dadi dadak nganggo bulu tangkis barang ora la ya ning padha-padha buruh ngebloki kasur sing maune ra kenyono-nyono babar pisan maune aku ora tepung ya dadi tepung sayane dadi bojo iki. Arak jenenge ya gegarane wong akrami mau wis cocok dudu bondo dudu rupa. Ngatasi aku karo bojoku kuwi tuwek aku banget lho. Kuwi sak anakku. Sak anakku ning ora apa-apa dheke kepencut nang aku. Malah aku biyen diuja disoroi kok. Dijagani bab-bab sing bakal tak nggo besuke. Sadurunge aku yasa dhewe diasake dening bojoku. Apa? Bandosa. Wo iki digege mangsa jenenge ora. Lah iya ning wong urip nyang diparane. Panjen wong urip iki sarwa kewan kok. Sing mesti malah ora diarep-arep. Ning sing ora mesti malah diarep-arep upamane. Mbok besok aku ndek kamulyan bandaku sing akeh, anakku sing akeh, bojoku sing ayu monggo kuwi ora mesti malah rina wengi diarep-arep. Sing kena dadi pancangane wonge mesti mati coba wong mlaku-mlaku iki gak ana bandosa ngrak muni-muni elek. Wis lumrah dadi ora kaget tumraping aku. Lho kok sik bab Asmarandana iki mau. Kok nyut tekan kuwi to? Asmarandana iki gagrake ana pira? Oh ya pirang-pirang. Asmarandana Yudha. Kuwi yen maca pat slendro patete menyura, coba dinding ana, engko tak muni. Ning kowe bisa tenan nganggo paseksen kang kuat yen nganti kalah uniku. Muga-muga aku ditinggal mati Bagong. Wah. Wong urip nggo korban kok malah adine. Slendro Partai Manyura tintingan saka wilanem. Nah. Nong. Wah, iki ya jantenan iki. Nggo nintinge iki lho. Ana tulis sing Yuang Widi. Yen wong sabar lan narima ginandarata wa umure. Sugih kacang pawong mitra kinacek ing sasama yen nuju lara wong iki lho iki sik iku bedane apa iki ana kene iku ana kene kok sik to Reng kowe mau lamu wis mbok guru lagumu piye ora ayo tiba suku. Oh iya. Yen nuju lara wong iku gampang gone antuk tombo. Iki cara ngeyojan. Yen tara Sala ana dongeng entek-entek. Sita mungko wis nak geseh engko tibane.
ditemungkul paten ana temungkul padha tani tengkok suling gitu nih tut ini suling angungkuli ing sasama aja dindak gungsang walat ya bener di kowe kandhamu kuwi turah ngono lah iya bener kandhamu men ngono lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasa ayo Mbak Tin diteruske ana dongeng entek-entek ayo Mbak ana dongeng entek-entek kepriye kancane lake terusno sing nyuara ki Mbak Yumukong. Wong kaya ngono rewok-rewok anggere jeneng wis lungguh ana nyagan. Karo nembang rumangsaku wong sak tarup kok kalah ayu kabeh to. Ngono paguyuban ngene iki anggere kuwi ra mlebu kok rumangsaku tarup sepi ngono ki. Ora ana sing nggo tumbal. Lho kok nggo tumbal. Ora ana sing dienggo primadona kok tumbal. Lah iya. Mulane anu to ngurangi spertus. Apa kuwi? Sing makantar-kantar rasane wong spirit kok ya spertus ora coba. Terus ke Mbak. Jadi nak kawalan. Lho, iki dongeng iki mengku rasa luhur lho. Permaten istu munggo iki dosane apa aja dindak kualat. Lah iya narakandamu lali sumber Dendrong tung tok tak. Iya. Awas pacu seneng karo kuwi kok. Sarewangi andong sak jarane tak dol. Tak korbanake. Jadi nak kawalat lah iya narakandamu lali sumber katiwasan. Iki mau diteruske lagune to. Lah iya. Akeh banget
jenenging lagu ora kecekel wong njukuk surasaning cakepan kena dienggo jenengke lagune apa ora eneng kuwi aku kae wae pamane lagu Witing Klapa kuwi wiwite urung ketandak jenenge lagu apa ning reh ning cakepane Witing Klapa ayo dikepyah-uyah wae saiki jenenge lagu Witing Klapa kuwi akeh panunggalane padahal lagu Kinjeng Trung kuwi angel lagune lagu apa durung ketemu mula Kinjeng Trung miturut cakepane la iki ya ngono lagune entek-entek amarga cakepane pisanan wis entek-entek ana meneh padane sluku-sluku bathok kae tembange apa ora kecekel ati cukuke cakepane ya kuwi sluku bathok nggih lha aku meli lho Kang ngapa mbok liya dina iki aku njaluk lagu Yogyanira apa ku ya kowe aja ora adil ku dadil lho memang kondo ta usluk bathok umpamane sluku kok usluk Wih, tembang ora kecekel gandeng cakepane nganggo sluku bathok jenenge sluku bathok. Ilir-ilir ya ngono. Cakepane ilir-ilir tembange ya dadi ilir-ilir. Mula aku njaluk, aku gawekno tembang lan aku njaluk tembang Yogyanira. Bocah iki mawut nalare ora. Ora eneng tembang kok Yogyanira. Ya eling-elingen. Wong iki mbok aja rumangsa pinter dhewe ning kancamu wenehno nggon dienggo ngucahke kepinterane aja mung kowe wae. Ayo ning urung tekan kuwi aku lek sinau. Lah dek mene apa kok mancal-mancal ora. Oh, ya ora jarak mancal panjenengan kuwi anggere mbaliyut ngene wis kudu ambruk wae. Kaya keneng sirping Indrajit swargi. Oh, zaman ngalengka dipun raja kok dadi apa kuwi? Ayo, ora ngerti to? Yogyanira wis ngerti. Wis aku njaluk lagu Semut Ireng. Wah, wis ora ngerti aku, Gong. Ora ngerti bodoh kabeh, ya. Njaluk lagu lali-lali wae aku. Wah, saya babar kecepet ora ngerti. Tembange Dandang Gula. Wah, ora kena ana tembange. Mulai iki ana pitakonan. Ngarangi tembang karo gawene cakepan iki dhisik endi? Ayo, digoleki saiki. Ayo miturut tembange, miturut cakepane. Yen suku-suku bathok mau ki laku kok dhisik cakepane. Ayo cakepan tok ora kaya wong kocah. Lho. Suku bathok, bathoke lae lho, silama menyang kutha ngono. Ini lagi dikarang lagune. Oh ya lagune dhisik ngono. Ayo lagune dhisik piye? No. Aku ora cetha jenenge. Ora ngerti yen kowe takon dhisik lagune apa dhisik cakepane padha karo goleki babon karo pitik kuwi. Endok karo babon iki tuwa ndi lan dhisik endi laire. Lho. Oh iya ya. Endok karo pitik iki dhisik endi upamane aku ngarani dhisik pitike. Wong pitik iki dumadi saka endok. Yen dhisik endoke. Wong sing endok ya pitik ora. Yo, ora iso ngarang ta? Ora iso ngarani ta kowe? Aku nyuwun penerangan to le. Wene ana penuangan bapakmu iki to le. Wes, ora ngerti kabeh. Kuwi piye si gores kuwi? Gareng kok gores. Ora ngerti? Waduh. Kulo nun sewu aku ora ngerti iki to le. Lah ngono aja kemeluntu, plembang-plembung. Tak ganteng ping 8, mesti cicil ping 9. Wah, sepuro tembang wani karo wong tuwa. Aku ora percaya kok Petruk piye? Aku ora ngerti kok. Cakepane karo tembang iki sik endi ora ngerti. Semar ae mbak wong gerang. Aku nyuwun penuangan to, Le. Ora ngerti kok, Le. Ayo wis. Nah, piye to? Lho ayo wis no. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti. Aku ya ora padha, aku ya ora ngerti kok. Aku mung gedhak apa-apa ya ora. Ora akeh to pitakon-pitakon sing semune njajaki, ngono. Wong sing sajake ora pamer ning jane pamer lho ya ning upamane ya aku nganggo sarung, kowe nganggo sarung, ngono. Ning kowe iket-iketan aku ora. Aku mlaku bareng karo kowe, wah, Kang Petruk. Aku yang duwe iket ning iketku iki apik, nang omah padha karo iketmu kuwi elek, ngono. Ana meneh wong takon padane ya apa ora. Kowe tau weruh kutha kono ya apa ora? Lha iki jane iki takon apa tutur-tutur kuwi akeh kaya ngono kuwi. Beda karo gareng-garenge ngerjene guneman ra tekan-tekan nggone. Tenan.
plembang-plembung olok-olok. Tahu kok ulem-ulem ngapalke 3 dina tekan gone sing dilemi apalane sida lali ki ora. Apa ning ulem-ulem nang ngarepe sing dilemi kok maca ora. Liyane gareng apa eneng. Wo, lha kuwi pancen resikoku dhewe kok. Lan piguna tumrape ngati-ati aja nganti kleru kang sapa kesluru mlaku ya maca nang ngarepe sing tak ulemi. Ning tumrape sop-sopan kuwi kleru. Sopan kok sop-sopan. Ana meneh apa mau yoganira mau ora dandang gula. Ah semut ireng ya dandang gula. Kok kowe bisa? Dandang gula cakepane semut ireng. Lho nek ora bisa kok dudu bakong aku lho. Semut ireng. Anak-anak sapi kebobong kang nyabrang ana sak tengah-tengahing kali Bengawan. Keong kundang kang satu jarak sungute. Weh, iki. Nek komentar nang gunane lho, cakik-cakik kleru kabeh. Ana wit timun wuku godhonge ditung kabeh ana 8. Surabaya gegere banget pati dilmo. Ana wong dioyak macan, lho malah kuwalik lho. Ana wong ngoyak kok dioyak. Ora eneng kok. Wong ngoyak macan kuwi doyak. Bareng wis ketandak dibondo dirikut ditepuk alun sak jroning bumbung gender. Alun-alun Kartokeman. Lho. Kartokeman. Gajah metu tinantang ana sak ngisoring pirang-pirang wit diarani ya iku kang sinebut kandhane wong akeh iku wit Sidaguri. Mati dia kere-kere pitik pirang-pirang kalebu pitik sak kurungan. Gong-gong. Yen lu iso dandang kula baresa. Kowe kepengin tak templungke sumur modang apa piye? Wong ora iso kok komentar kok. Dandang kula iki wis duwe dalil kaweng kowe guru wilangan kok. Pamane piye? Sing wis gebatut kleru ya ben ning benere ngene. Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang dadi kebo sing sungune kaya bung. Nyabrang Bengawan keong kang jarak sungute. Timun wuku ron 8 ron ya godhong. Surabaya geger kepati. Lah mengenang sing ora mlebu. Ana wong ngoyak matan diwadahi bumbu. Alun-alun Kartosura gajah meta tinantang ing Sidaguri. Mati ditata ngayam. Saya pada kasuh malah patet kuwi lho. Ala saiki ning Rama ya wis sepuh, karepe tembang kuwi piye mo? Lah wong kuwi ganyang aku pendak dina kok nyoba aku ora. Sing diarani semut ireng kuwi semute pepe ana. Panasan suwe-suwe dadi ireng. Areng wis ireng dadi lemu mula anak-anak sapi, ngono. Kebubung kang nyabrang Bengawan. Kuwi kebo sing sungune kaya bung nyabrang Bengawan. Keong kang jarak sungute ana kewan keong sungune godhong jarak. Timun wuku ron 8. Timun wuku kuwi timun kang cilik rada bengkong. Timune sapa kok bengkong ora. Ron 8 godhonge 8 amarga godhong liyane wis dicukuk wong kali 8. Surabaya saka lingganing tembung sura ing baya tekse wanding pekewuh geger kepati-pati. Ana wong ngoyak matan, wong akeh banget kekandak wadahi bumbung. Kuwi matanan yaiku jangkrik. Alun-alun Kartosura gajah ngamuk tinentang ing Sidaguri. Kuwi apa Sidaguri kuwi? Sidaguri kuwi wit gori. Apa? Ora dipisen kowe mar. Marembes iki. Kuwi marembes. Nggen kuwi eneng lho. Wong jenenge Slamet Delmber. Udele ngebamber iki eneng nggonku.
Sidaguri kuwi suket. Suket iki pirang-pirang. Rumput ya suket, sidaguri ya suket, boma ya suket. Lho, yen ana siniman boma kae dumadi saka suket swargi. Oh, dudu kuwi sing tak karepe, ngono to. Lah mulane ana tembung sing ajak geseh iku aja maido dhisik takokno. Marga ana tembung siji tegese pirang-pirang, ning ya ana pirang-pirang mung siji. Dadi sidaguri mau tegese suket. Mula sawijining kaelokan ing atase gajah ngamuk kok mung ditentang suket. Lho. Gajah ngamuk kang mung ditentang suket matine dicotol ngayam kuwi gajah apa mo? Iya tole, kuwi gajah apa tole? Ayah, kaya ngene jeneng ya gajah apa ta kuwi ora. Mula keterangan sing tak tampa iku semene gajah apa rek? Gajah gombal kabeh ngono wae kok ora ngerti deting cilingur ya, Dek. Ana ngarani ya gajah metu gajah ngamuk ya wis ditentang suket ya ngene sukete 6 desa ra ya gajah njet mangan suket mandek ora bakal ngamuk ora kok ditentang sikile iki ora. Nah ngono ki sanepane piye? Sanepane genawe cetha ngono gajahe luwe golek suket eneng suket njet mandek ya wis. Wah iki mentah iki. Rembug iki mentah iki. Ora gul-gul yen diteruske iki. Ya ngene wis ana para ahli awake dhewe nyuwun. Soe tembang-tembang kang angel surasane cakepane iki disuwunke kawigaten piye tegese. Kuwi akeh lho, Reng. Ora. Kaya ngono ki akeh. Tembang-tembang sing cakepane angel digericah. Ning sak temene para kuno biyen nggo nyasa tembang iki wis nganggo hitung-hitung. Ora bakal surasa kok tanpa teges. Ya mung aku kowe durung diparingi katrangan, ngono ta? Iki coba Mbak, aku nyuwun sak gatra wae Mbak ya. Tembang Lisirisan Telo kae Mbak. Coba Mbak. Saka Wilan 5 Sendro. Kaya ngapa? Aja sumende Mbak, Lisirisan Telo. Tak sake kuwi dadi reta ngono. Lisirisan ayo. Lisirisan telo lolo satu salelele manuke podang Kang. Ku anunine ku anu. Cah iki ngapalke. Sangeten muni kaya ora ditabuhi. Domblong ketarik karo ayune sing nyuwara nganti ora nabuh. Siji ketarik angka loro ya bisa gono sing sir karo adine ya bisa ora domblong. Ora iki piye tegese? Sri-sirisan telolololo madu salililile manuke podang ngunine kueng-kuang iki logikane. Ora. Wong manuk podang kok ning kueng-kuang iki manuk engko unine piye? Apa manuk engko unine dang-dangan ora penak to ora. Ning genah ana karepe aja maido dhisik. Genah ana karepe. Supaya saiki aku njaluk gending gagrak gawe temurang. Jamong ning cakepane suku Bathok. Dados. Suku Bathok, Bathok ela-elo, ilmu menyambut oleh payung moto, badan tilurupkan, mengati ora-ora, jadi ora menjadi budak, jadi golek-golek oduwe. Suku Bathok, Bathok ela-elo, ilmu menyambut oleh payung moto, badan tilurupkan, mengati ora-ora, jadi ora menjadi budak, jadi golek-golek oduwe. Iki cakepane wis gonceng karo gendinge. Lha. Jan asline tembang suku Bathok iki lagune ora ngene. Ning iki kena dilebokake ana gending-gending gagrak Jawa Timuran kang sinebut gending jamong. Ning ya wis ana paguyuban kene sing cakepane suku Bathok mau digoncengke ana ing irama samba. Larase pelok campur bawur. Ayo, hati. Suku Bathok, Bathok ela-elo, dilama bangga kuto, oleh payung kuto.
Bagian dibahas piye reng suku-suku bathok-bathoke elailo Silama menyang Solo lew-lewe payung mata Pak Jentit lololobah ning ana tulisan sing Pak Jentit lololobang lombok ijo lombok abang aku ya tau maca kuwi ning kang kathah diucapake dening bebrayan zaman aku isih cilik Pak Jentit lololobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek dhuwit. Iki sayane ya semawut tegese. Sambung rapete cakepan mburi karo ngarep mau ora cocok. Ning ya mesti ana karepe. Dadi para nimpuna jaman biyen para ahli ing budaya mesti kegawean iki mung pasurasa lan mengko karep. Mung kuciwane aku kowe durung diparingi kepiye munggo keterangan-keterangan cakepan-cakepan iki muga-muga tumuli entuk pepadang. Semar lho. Sapa kang golek Semar kae? Ora nang. Wis to. Kae suarane sapa dirungokke? Kowe iki sapa ya? Oh, kowe iki sapa? Golek Semar ngono kok. Kabeh dhewe ngrungokke wong Semar kok Sumar. Aku Gustimu parikesit kang nedya lumebing omahmu wengakno lawanging rega monggo sinuwun kaparenga laju mlebet ing griya ingkang sampun kula wengakaken wiwaraning rega sinuwun monggo sinuwun kaparenga laju kemawon monggo sinuwun kula dherekaken manjing ing dalem alit dalem agung cilik kok muni gedhe